Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'd. Kasugengan karahmatan sosih nugrahaning Allah ingkang maha agung mugi tansah kasariro kajiwa dumateng panjenengan sedaya dalem kawula. Sagunging para sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan, para lenggah kakung miwah putri ingkang winengku ing suka basuki, para kadang redo muda punapa dene tumaruna ingkang tansah bagya mulya. Langkung-langkung wonten ngasanipun Bapak Taufik Hidayatullah ingkang sinuba ing pakurmatan. Nunggih minangka murwakaning aktur minangka talaning basa surih sarira saking panjenenganipun Bapak Sumedi Ibu Mimin sekalian. Keparengna ing mriki kula ugi mboten katalumpen panjenengan sedaya tansah kula dherekaken ngaturaken puji dalasan syukur wonten ngasa dalem Allah ingkang maha agung. Nggih awit kanthi sih wilasa wah barokah ingkang tansah sinandhang dumateng panjenengan sedaya dalasan kawula saengga wonten ing wanci enjang siang punika tasih kaget kempah manunggil sami-sami netepi darmaning agesang. Mugi Allah ingkang maha agung tansah paring suka basuki rahayu ingkang sarwi ginayu. Wadene atur ingkang kelajenganipun boten katalumpen ugi semonggo sholawat sarta salam tansah dipun limpahaken dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun dados uswah hasanah dumateng kula lan panjenengan sedaya maliki dumateng umat Islam wonten ing alam praja menika. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sak mangke tansah pikantuk syafaat punapa dene pitulunganipun benjang wonten ing yaumul akhir. Wadene atur ingkang kelajenganipun ing mriki mbok pilih biyenipun Ibu Sri Wahyuni Hadi Basuki lumantar biyenipun Bapak Taufik Hidayatullah ingkang sepindah ngaturaken salam taklim awit saking menika kula pinangka talanging basa Bapak Sumedi Ibu Mimin sekalian kalau tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing pangajab mugi pandonga wau tansah kaijabahan dening Allah ingkang maha agung. Mugi hamba berkah rayon kawilujengan dumateng kula lan kula sawarga sumrambah dumateng para lenggah sedanipun. Wadene jangkep atur ingkang kalih biyanipun Ibu Sri Wahyuni Hadi Basuki hanyawanaken putra temanten sarimbit ingkang sesilih bagus Latif Febri Setiawan lan Loro Ayu Nurul Wahyu Utami. Awit saking menika kula tampi kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim ingkang lajenganipun badhe kala aturaken wonten ngasanipun Bapak Sumedi Ibu Mimin sekalian. Mugia kanthi pandonga para lenggah kakung Mbah Putri temanten kalih tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala saged dipun dadosaken keluarga sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Atur ingkang kelajenganipun anggenipun Bapak Sri Wahyuni Hadi Basuki nyuwunaken putra temanten sarimbit sinartan jejangkep ingkang sedanten kala mboten saged kula sebat setunggal boko setunggal ananging sedanten kala mugi saged hangraketaken anggenipun bebesanan antawisipun keluarga ageng Ibu Sri Wahyuni Hadi Basuki ugi biyanipun Bapak Sumedi Ibu Mimin sekalian. Kejawi saking menika mugi sih kadarman panjenengan tansah katampi dening Allah Subhanahu wa taala lan pikantuk lelintu ingkang kalangkung ageng.
Wadene kelajenganipun mbok sak sampunipun pahargyan ingkang senamung prasaja wonten ing wanci enjang siang punika keluarga ageng saking penyanipun Ibu Sri Wahyuni Hadi Basuki badhe lumenger pamit saking pahargyan punika ing mriki saking keluarga ageng Bobo Sumedi Ibu Mimin sekalian tansah atetungga mugi sak lumenger panjenengan sak penderek penganten tansah pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala tansah tumugi dalam soang-soang kalis lir ing sambi kala mboten wonten alangan sak tunggal punapa. Awak bilih namung mengaten atur panami pasrah saking penyanipun Bobo Sumedi Ibu Mimin sekalian lumantar kawula kula ingkang kapiji matur ugi tansah nglengono kiranging tata basa tata trapsila kalebet anggen kawula jumeneng wonten ing ngajeng panjenengan sedaya awit saking menika kanthi terusing menala tansah hanyadong agunging pangaksama ing waksana cekap semanten wabillahi taufik walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.